Tejo Tirta Tejo Bocah Tirta Banyu. Caca iki biyen asale kok Banyu. Banjur wis garwa muda garwa bojo muda ki nom alias angerti bojo nom terus contohnya mendel joyo tas kira katur di batang Pak Situl saya berdingin monggo. Semoga Pak Yung kadakan nyumbang Pak Darno Lurah Jati Kebu. Iya sugeng siang Pak Lurah. Lah yo, Lurah Gong. Kok ada mbok brukno le. Sampai ra, Bu? Indah. Kalamu iki opo sih? Resmi kromo, resmi bar kromo kawin alias jogete palkono bar kawinan kene iki rada ping 3 blas apa ayo wis ya ya. Selamat menikmati.
Tak rasa